Allah Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing dalu punika jamaah sedayanipun tansah dipun paringi sehat, dipun paringi sempat saged kangge nuhuni inggih punika undanganipun sapa tembo edeng iki jenenge? Giyamti. Nang nyeluk guru Mbok Edeng ngantek ora ngerti jenenge. Bu Giyamti. Bu Giyamti Nyonya Bambang. Mugi-mugi sedekahipun Ibu Giyamti sak keluarga tansah dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tansah dipun kabulaken panyuwunanipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Gandeng wedalipun sampun jam 8 pas. Mugi-mugi mengkeh jam setengah songo saged rampung. Amin. Matok mboten setengah songo rampung. Gak matok ketoke ra cocok karo le wedaan ya. Ra cocok karo le wedaan. Yes, pokoknya mengko sing penting jam songo saged mantuk wonten mawon. Monggo sarang-sarang dipun bikak kanthi wasilah Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing dalu punika Ibu Giyamti sak keluarga nyuwun tulung dumateng kula lan panjenengan sedaya. Inggih punika Ibu Giyamti sak keluarga badhe kirim doa dumateng tiyang sepahipun utawi ahli warisipun utawi putranipun ingkang sampun ngrumiyini sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang monggo sepindah inggih punika almarhum Bapak Harjo Pawiro, ingkang monggo kalih almarhumah Ibu Kartiem, ingkang monggo tiga almarhum Bapak Sastro Muin, ingkang monggo sekawan almarhum Bapak Kamuri, ingkang monggo gangsal almarhumah Dek Nita Ayu Anggraini. Almarhum-almarhumah ingkang sampun kula sebat kula wau, mugi-mugi anggen kula lan panjenengan sedaya anggenipun maos zikir tahlil ganjaranipun utawi kesaenanipun dipuntujuaken dumateng almarhum ingkang sampun kula sebat kula wau, mugi-mugi tansah dipun jembaraken kuburipun. Amin. Tansah dipun tebihaken kalan siksa kubur. Tansah dipun sempurnaaken sedaya ibadahipun, dipun paringi pangampunten sedaya dosanipun. Dipun aku umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binjing wonten hari akhiripun dipun lebetaken wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Lan ugi dumateng jamaah sedayanipun anggenipun kula lan panjenengan patos ilmu mugi-mugi manfaat wonten ing donya lan mugi binjing manfaat wonten ing akhiratipun. Amin. Monggo sareng-sareng dipun niati wonten ing mana gandeng wedalipun nggih sampun rati dalu, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya anggenipun niat ngaos tansah dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala supados dados ngamal kesaenan dumanteng kulolan panjenengan setianipun. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auliyatihi wa dzurriyyatihi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa ila hadarati akhwani minal anbiya'i wal mursalin
wa uliyahi wa syuhadai wa ulamai amilin khususan Syekh Abdul Qadir Jailani summa ila jami'il ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat al fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Monggo ndongaaken dumateng ahli warisipun panjenengan piyambak-piyambak dipun sebat wonten ing mana. Saderengipun mangke ndongaaken inggih punika ahli warisipun Ibu Sugianti. Nika kula nyuwun tulung dumateng jamaah sedayanipun ingkang sampun tiyang sepahipun ninggal, ingkang gadah putra ninggal, ingkang gadah garwa sampun ninggal, utawi sanak kadangipun ingkang sampun ngrumiyini sowan wonten ngarsanipun Allah. Monggo dipun niati wonten manah manggih dipun waosaken sareng-sareng al-Fatihahipun. Monggo dipun niati menawi panjenengan jamaah sedayanipun gadhah ahli waris ingkang sampun ngrumiyini sowan wonten ngarsanipun Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khususan ila ruhi Bapak Harjo Pawiro, wa khususan ila ruhi Ibu Kartiem, wa khususan ila ruhi Bapak Sastro Muin, wa khususan ila ruhi Bapak Kamuri, wa khususan ila ruhi Dek Nita Ayu Anggraini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min syari ma khalaq, wa min syari ghasikin idza wahab, wa min syari nafasati fil uqad, wa min syari hasidin idza hasad. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudalil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma rayaknahum yunfikun, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man alladhi yashfa'u indahu illa bi'idznih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhinduna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa, wasi'a kursiyyuhu samawati wa arda, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Astaghfirullahal
azim astaghfirullah al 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 adim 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 astaghfirullah al